Rikala wong ora bisa nyilih lan njaluk. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pahing tanggal 28 Agustus taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 20 ayat 1 tekan ayat 13. Bakal teka mangsane wong ora bisa nyilih lan njaluk. Bakal teka mangsane wong ora duwe wektu kanggo cecawis lan nglumpukake. Kamangka sawijining kahanan nuntut anane perkara kang ora kadarbeki kudu ana lan sumadiya. Ing kahanan kaya mengkene iki wong ora bisa tumindak apa-apa kejaba nampa kahanan lan nampa nangsib kang dumadi. Wis ora ana gunane meneh keduwung. Wis ora ana gunane meneh nyalahake liyan. Kang kudu disalahake ya diri pribadi. Gineo ing mangsa-mangsa kepungkur ora wicaksana cecawis lan nglumpukake apa wae kang kabutuhake ing mangsa-mangsa mangarep. Mula ya tinemu nalar menawa wong getem-getem lan kerot-kerot untune kanggo ngudal jengkeling ati marang diri pribadi. Kahanan kaya pratelan cecala kagambarake kanthi becik dening Gusti Yesus jroning pasemon ngenani 5 kenya wicaksana lan 5 kenya bodho. Ka-10 kenya mau padha-padha tinanggenah mapak tekane pinanganten kakung. Piranti kang kagawa sakdawane ncranti arupa damar lan lengane. Pasdian lenga ing kene banget wigati kanggo mesthekake menawa damar tetep murup rikala pinanganten kakung teka. Ing kene kawicaksanan lan kajublukan kenya-kenya mau katon. Jroning cecawis diri 5 kenya wicaksana ngawekani tekane pinanganten kang ora maton tekani. Mula 5 kenya wicaksana kupiya sumadiya lenga kang cukup adhedhasar sikap antisipasine mau. Dene 5 kenya kang bodho jroning cecawis ora mikir dawa lan ora kupiya ngawekani perkara-perkara kang ndadekake pinanganten kakung teka ora maton. Mula ya cecawis lengane mau mung sak wengi wae kepara malah ora nganti sak wengi. Nah, dumadi prastawa kang nemtokake. Rikala pinanganten kakung teka, 5 kenya bodho kentekan lenga. Dheweke ora entuk njaluk lengane 5 kenya wicaksana jalaran rikala lenga kaedum kanggo wong 10, aja-aja malah ora cukup kang tundhone ora kakeparangake melu pesta. Kanthi kemprungsung 5 kenya bodho biyayaan golek lenga. Kanthi gelo marga lawang ora omah bojone katutup, kenya bodho keri ing sak njaban papan pesta. Gegambaran ngenani lenga lan pesta prayoga dadi kawigaten kita. Pesta dadi gegambaraning kahanan swarga kang kebak ing kasukan kamulyan tan ana pungkasi. Prayoga katandhesake menawa kabungan lan kasukan ing kene ora kaya kasukan kadonyan kang mujudake kapenuhane kasukan lan kabungan ragawi badani kalebu ing kono kapenuhane hawa nepsu. Kabungan kasukan swarga asipat rohani. Ing kono ora ana susah rekoso, sedih sengsara, sing ana amung bungah lan bungah amarga nyawiji Gusti Allah sumber berkah lan kabungan. Monggo sami kapirsani kitab Wahyu bab 21. Dene lenga kang ora bisa kasilih lan kajaluk nggambarake urusan pribadi antara manungsa kalawan Gusti Allah. Prakara kang kudu kacawis katindakake jroning mangsa-mangsa kang dawa saengga ing mangsane kabutuhake nglumpuk minangka sangu utama. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 6 ayat 19 tekan 21. Urusan pribadi mau kayata iman kapitayan, pengalaman srawung Gusti sarta amal kabecikan. Wong ora bisa nyilih lan njaluk iman kapitayan marang wong liya. Wong ora bisa njaluk lan nyilih kentelan raketing sesrawungan karo Gusti jroning donga. Semono uga wong ora bisa nyilih lan njaluk kekucah tumindak becik liyan kanggo dheweke.
Kanthi wedharan iki Gusti kersa mbuka kekeran wigatine para pendherek dalam Gusti siyaga lan jaga-jaga sacara pribadi amrih bisa lumebu ing urip langgeng. Para sesama film kinasih rawuh pinanganten kakung ya dina wekasaning jaman ora ana kang mangerti, kang pirsa amung Allah yang Rama piyambak. Ayan padinan kita yaiku jaga-jaga lan siaga. Pesen kanggo kita dina iki yaiku ngandhelake iman kapitayan liwat srawung kerep lan kenthel karo Gusti, ngakehi celengan swarga kanthi tumindak becik saake-akehe tanpa pamrih sarta gawe wulet lan santosaning pangarep-arep kita. Suwawi sami munjuk, konyeng asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Konyeng asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.